Nggih, jamelke, Mbak. Nggih. Sak porsi pinten? Tergantung jenengan tuh biasanya sing 5.000 gangsa, 10.000 gangsa. 5.000 mawon nggih. Gangsa 1.000 mawon. Nggih. Wih, 5.000 dapat 10. Nah, bakulnya kok pol kono ya. Pol ah. Kok pol kono bakulnya. Padahal anak barengane apa? Iya, bare polonggon mbok pira kok. Mane dek sampean tak luru. Rezeki-rezekinan. Nggih. Lek Petruk kok ra ono nok kene berarti ora ono kene aku. Aku nggak mungkin mawon. Aku larang gawe iki adonan iki, larang dojo. Buka kono bukake jam 7 wae. Iya. Berarti aku. Tadi kecil mas aku larang karo Iya. Aku bantah karo mburiku barang yo ngono berarti ora ono kene ngono. Larane wis kulinane kene. Sing ae jalan santai aku ora rene. Heeh, nang ndi kok nang rene. Alah aku apa. Wih, aromane seger. Ken Pak karo Pak. Tetep gurih. Mau aku mau ngeraroh ya. Pas nyuti lho lah ketok mau. Lali. Lali lah pencet. Sausnya pedes apa tomat? Pedes nggih.